milih sih. Milih. Kudune sabar. Ya, Mbak, aduh. Mbak, aku pengen rapi loh, Mbak. Aku pengen rapi tenan loh, Mbak. Cariin orang Tangerang. Aku ya pilih, Mbak. Bener ya? Apa, Mbak? Sama mamanya nggak apa-apa. Siapa, Mbak? Siapa, Mbak? Aduh sibu kula boten urun. Aduh sibu kula dereng medun. Senajan ayu sisane siyu kakak. Bar iki to, Mbok. Apa, Mbok? Oh, Mbak. Aduh. Mbak, sama Mbok nggak apa-apa. Apa, Mbok? Aduh sibu aku lomboten purun. Aduh sibu kula boten medun. Senajan ayu sisane siyu kakak. Mbok. Mbak, aku nggak mau sama ini, nggak mau. Sama ini juga nggak mau. Nggak mau, Mbak. Aku nggak mau. Sama ibunya sendiri nggak apa-apa. Apa? Apa toh, Mbak? Apa, Mbak? Siapa, Mbak? Aduh sibu kula boten purun. Aduh sibu kula dereng medun. Senajan ayu sisane siyu kakak. Nggak mau aku, Mbak. Sama ibunya sendiri nggak apa-apa. Ibu dewe kok. Ibu saya. Siapa, Mbak? Aku gelem, Mbak. Aduh sibu kula inggih purun. Aduh sibu kula tetep medun. Senajan Allah putri niki pilihan kula. Dan Allah gedul niki pilihan kula. Enggak, aku pengen sama yang kuning aja, Mbok. Aku pengen yang kuning kok. Sing kuning. Ande-ande lumut. Kok kowe ora gelem karo klenteng abang, klenteng ijo, klenteng biru?
Kalian udah dicicipi sama Yuyu Kangkang lu. Ora trimo. Lo kok nggak terima gimana? Lah gue andande lumut ora trimo lho, ora gelem karo kelenteng abang. Wong ayu-ayune ngene kok ora gelem. Ayune kaya ngene. Saya nggak mau saya. Kenapa? Loh ini sudah sisanya Yuyu Kangkang. Aku pengen yang Saya nggak terima. pengen punya kuning aja aku. Nggak terima. Kalian kecil-kecil loh pilih yang ini. Apa sih kecil? Mas apanya ya? Nggak terima. Kita Dadanya. beri hukuman. Kita Dadanya. beri hukuman. Kalau yang Kita hukum. aku yang itu loh. Ayo dihukum, dihukum. Kalian mau kasih hukuman apa kalian? Apa? Olah, si mbok, cekelen mbok. Piye-piye? Arep mbok apakne anakku lanang? Dijagal, dijagal. Ojo sampai Arep ucul. mbok apakne yo tak jagali. Napa apa? Dasar. Sisan. Kok ora trimo nang? Kok ora trimo nang yo? Saiki golek Habiskan. golek perawan Mbok. sing ayu kono. Mbok. Saiki golek ndang nek payu ndang. Wis ora ono sing gelem karo awakmu. Yuyu Kangkang, ini gara-gara kamu. Kamu sudah mencicipi semuanya. Kelenteng merah, kelenteng hijau, kelenteng biru. Kamu harus bertanggung jawab. Karena aku, jodohku sebenarnya yang ini. Tapi gara-gara kamu, semua poin pada nggak terima. Coba lihat Yuyu Kangkang teman-temanmu pada main. Coba lihat. Lihat dulu Yuyu Kangkang. Coba, shootingin kae. Ya, shootingin kae. Gimana rasanya dicium? Enak enak ya, enggak apa-apa. Makasih ya, ada kanca.